Lah sanget. Saderenge napa sampun berobat niku menawi sampun berobat ten pundi, Bu? Kula niki lek berobat niku pun king pundi-pundi pun telas kathah kula niki Mas. Kok terus sudane kok namung teng mriki niki pun beh alhamdulillah banget kula niki sudane pun kathah. Jenengan ngertos Tomborogo Ludoyo niki saking radio napa saking rencange ngoten? Kula nggih saking radio ben dinten kula namung ngrungokne teng radio mawon niku kok ketoke kok penyakitnya kok sami kalih kula langsung kula pados niku. Dados setelah berobat mriko jenengan dereng diparingi sembuh jenengan mencoba berobat di rumah herbal Tomborogo Ludoyo ngoten nggih. Nggih. Bu bilih obat herbal ingkang jenengan unjuk napa, Bu? Niku M45 kali madu napa niku? Nggih madu hitam kali kapsul niku lho. Telas pinten paket Bu jenengan? Kula pun telas 2 paket. Niku pun sudah kathah niki alhamdulillah banget niki. Setelah panjenengan unjuk wonten reaksi napa mboten, Bu? Lek reaksine iki apa ya? Aku kaya enggak duwe reaksi, entreyo kadung kulino ngombe obat, reaksine ora enak. Carane ngunjuk obat herbal saking rumah herbal Tomborogo Ludoyo pripun lek menurut jenengan? Pokoke kula rutin ping 3 sedinten niku sebelum makan niku. Berapa sendok niku untuk madunya? 2 sendok madune. Kalau kapsulnya berapa? Kapsule 3 kali. Nggih matur nuwun saking Ibu Darsiah nggih. Nggih. Niki mbok bilih wonten saking pendengar radio utawi tiyang badhe nyatakaken tanglet jenengan ingkang sampun membuktikan bener-bener sembuh boten direkayasa nggih. Niki berobat ke rumah herbal Tomborogo angsal nggih misale enten ingkang tanglet. Asal mawon lek saged niku sing sakniki kan rata-rata kan penyakitnya asam urat, kolesterol. Lah mbok lek iso niku lho tumbase niki lho obat herbal Tomborogo kersane sembuh kados kula niki. Mungkin enten pesan-pesan kagem dulur-dulur ingkang dereng berobat ke rumah herbal Tomborogo Ludoyo saged disampaikan, Bu. Dulur-dulurku sing sajake penyakite sami kalian kula, monggo berobat teng mriki Tomborogo Ludoyo. Sakmenika kalih Bu Darsiah, alamate pundi, Bu? Mbok pilih ingkang badhe tanglet. Alamate kula Genengan dusune, desane Sanan Kulon, RT 2 RW 6 Sanan Kulon. Wah, nggih. Matur nuwun saking Bu Darsiah mugi-mugi jenengan diparingi sehat, rezeki ingkang lancar lan mangke saged dadosaken lantaran tiang-tiang ingkang badhe berobat ten Tomborogo Ludoyo. Lan niki asli mboten didamel-damel, mboten direkayasa nggih. Nggih mboten niki jan nyata niki. Kula sing ngrasakne kok. Nggih. Matur nuwun lan saking kawula akhiri sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rumah herbal Tomborogo, tombo teko loro lunga. Bismillahirrahmanirrahim.